rodok kuning ini kira-kira malah gurih lho. Nah ini kan rodok kuning-kuning kan rodok mateng. Jadi lek apa-apa ki lek kuning ini ki mateng. Dong atas yo lek kuning ini tambah winuk. Wah, sebenarnya mesti sok weneng engko. Dong atas kuning. Ini apa meneng? Dendang di wis mari ya. Mari kalian jarengi kok. Ya dijarengi rono. Lagi enggak iso. Lah aku loro iki. Ya engko sih lah. Yang iki ae. Ora iso. Bangga aku. Jadi lakon titi ae. Bangga aku. Aku iki loro lho Mbah Bel. Nek tipes bojomu iki. Bangga. Jenengane dhewe lah titi iso lawak ya. Bangga aku isa-isa masak. Aku omongnya suara aku wis kudu ra teko lho. Ora mesakne aku ya. Mesakne lah. Ya wis rono gak tak jerengane. Rasa nangis. Muga-muga aku ki ndang mari ngono lho. Sarapan burung. Oh, poso iki lho. Oh, poso yo iya wis gak tak jerengane sik. Heeh. Sebagai wong lanang Kakung Yani dilarang sakit. Gak oleh sakit. Padahal ya loro. Wis iki tok. Ya kuwi tok karo sarung loro wis. Karo sarung wi. Di sini tempatku di desa Telogo. Aku datang dari Ponorogo, menuruti semua kata hati, bertemu gadis. Lungguh nang kono ngedang-dangi dalan. Kono pisan mapan. Nah nang kono nggone Mbah Bel ki. Lakumu kok ya ngegek tanganmu semlungker neh lho Mbah Bel. Yo alah gek sak omah wong telu loro kabeh nih terus piye to Bel. Yo jenenge wong sak omah wong telu kaya lara kabeh. Kek ora iso ada mek jajah goreng sarapane. Kek aku ki lara tipes lho, kok sarape jajah goreng. Kuwi mau tak goreng ya depan rusak oke. Ora apa-apa disyukuri ya jajah goreng. Kakung Yani termasuk salah satu menungso sing dilarang sakit. Ora oleh lara. Sebab nek lara sing arepe Dandane kene kabeh kok. sing arepe nyapu sapa, sing arepe isa-isa sapa. Iki mah wis disapone karo Lekma. Tak tinggal lara rong dina ya kok omahe dadi koyo kandang. Koyo kandang wedhus. Kirae ngono kok. Ya wis ora enak ra enak jenenge wong lara tipes cangkeme mek pait mangan. Rukuh apa to? Sakne. Mesane sapa? Oh iya. Mesane nyapa? Loro udah aku mesakne kok gak iso ngopeni. Ya. Kakung Yani lek lara sing ngopeni Gusti Allah. Tuku obat dhewe, budal ning dokter dhewe. Ya sambat dhewe, turu ya awake gregesi ya dirasane dhewe Bel. Wis dinikmati ae. Engko sore enak jangan apa ya, Kong? Lah sirmu arepe jangan apa to Bel? Bening. Hah? Bening ae jago. Bening. Ya nak aku nu lara sembarang doyan pokoke ora kletong ngono lho.
Sampeyan kok yo aneh-aneh to, kong tetong menjang. Ya ora aneh-aneh lho paribasane seumpama aku ribet sih mangan sembarang ya ora enak lebel mek pahit. Kok ditukokne anak wedok bakso iwak pite ya pahit rasane. Tak golekne ijon-ijon kunci kulup ya. Aku ya ora ndek dhuwit ngene iki wong aku lara 3 dina ya ora enek pemasukan. Saeneke ya. Beh ijon-ijon neh mendino dipangani ramban ae. Bah, godhong telo kok ya wis brindil. Iki ketok ya tinggi ramban wedhus. Ijon-ijone kok ya entek eneke karek telo papu wae masa ya arepe digodhong ge jangan. Alah, eneke ya godhong kates iki. Godhong kates iki ae. Pakan dong kates berarti sehat. Wah, lah atas mateng lho. Wis rezeki anak soleh. Yo, trana yo wong desa enake godhong kates. Malah rada kuning ini kira-kira malah gurih lho. Nah, ini kan rada kuning-kuning kan rada mateng. Jare lek apa-apa ki lek kuning ini ki mateng. Godhong kates yo lek kuning ini tambah winuk engko. Wah, yang bisa weneng engko. Godhong kates kuning. Dah, lek tenan to. Kong, godhong kuning apike opo? Yo, dijangan to, Bel. Godhong kates kuning iki jarene gisine akeh. Gek empuk, gek enak. Mosok ngene iki ora enake. Kowe ra doyan apa piye? Wis engko ra doyan ya wis godhokane tak pangani dhewe. Kok yo aneh-aneh men to, kuwi sing doyan mek wedhus. Ya kowe lek ra doyan, godhoke apangane dhewe. Kowe mangan angin ae lho. Ngene yo aku ora iso golek karena lara, tipes. Tak godhoke dhewe. Wis angel kandhanane. Angel yo ben wis ora doyan ya tak pakakne wedhus bojone ora doyan. Rasa mangan. Wis lemes rasane awake mangan kates iki sarapan kates wis enake kates kok. Rasa milik mangan kates. Masa ya harus tak prakoti ngene. Mangan sarapan kates iki lho ben ngoceh bel. Wis enake kates sarapan kates tok. Oh iya ding kowe poso ya wis tak pangane dhewe. Wis disyukuri alhamdulillah. Terasa tuku iki. Sarapan kates mateng suluh. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar amin. Mantap. Jenenge ngene iki karunia Gusti. Wis kong tekan terong ae ngene bibit. Malah terong, bibit ra duwe terong. Bibit iki duwene apa wi tempe mendoan, terong ra duwe. Dikongkon kok bantah ae. Ora mbantah. Ya wis tak tukone terong to. Tak tukone sak kebong.